Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Ayo, bangah kecolongan dah. Nyuwun sewu, sugeng kula katur dumateng Bapak Campat lan para sesepuh adi sepuh, tokoh-tokoh seniman reok sekecamatan Bungkal. Alhamdulillahirabbil alamin. Dalu menika kula lan panjenengan sami tansah pinayungan rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, kula percaya kula yakin lek sederek sedulur kula seniman kecamatan Bungkal ora ndelok tenang. Tepuk tangan. Gumbala Sardula. Beh, iki malah berarti komandane reok obyok niku malah saka Bungkal Mbah Hadi. Lah Gumbala iki tukang gembala ning kene kok. Ya sing digembala termasuk harimau tenggara barang kae kok. Tuwek kene malian. Nggih to? Iya. Lah wis teko Bungkal bakal diungkal sak kabehane. Napa harus diadakan tadarus budaya? Niki lek neng media padha ngracuni nggih. Tadarus ki yo ngaji Quran neng masjid. Tadarus kok budaya jare penyelewengan, jarene ora oleh budaya dicampur adukan kalian agama. Nah niki sing marai wong-wong niku kudu ngaji melih teng Bungkal. Kudu ngaji melih nggone Mas Ikun apa nggone Mbah Lurah Kumpul. Nggih mboten? Budaya kalau agama harus disawijekne. Awake dhewe duwe barometer, awake dhewe duwe angger-angger lek seniman budaya ing tanah Jawa khususipun ora bakal bisa kuncara tanpa digandengne karo agama. Setuju? Awake dhewe tetep duwe guru ya kuwi Kanjeng Guru Sunan Kalijaga. Setuju sedaya? Nggih. Sedulur-sedulur ki ahli budaya, wong sing pas sing ngerti ning babagan agama, ora kok goblok. Saestu lek pengen ngaji kan tenggen kula ning ngaji reok lho. Ngaji kitab ning nggone Mbah Yai wae. Ngoten nggih? Tetap kita dalam budaya tetap mengingat kepada Tuhan yang Maha Esa yang telah memberi rahmat kepada kita, kemuliaan kepada budaya seni reok Ponorogo yang sekarang sudah menjadi warisan dunia tak benda milik Indonesia. Dan saya sangat mengenang termasuk kecamatan Bungkal waktu 2022 kemarin yang paling pertama kecamatan ngenekne orasi reok untuk mendukung reok menuju IJA UNESCO. Tepuk tangan kembali untuk saudara-saudara Bungkal. Kulon iki ben acara reokan ning Bungkal mesti diundangi. Lek ra diundangi jarene omonge ora sah. Nggih. Halal bihalal pertama ya Bungkal. Ya teng mriki niku. Teng lapangan nek siang nggih. Makane niki kula suwun dengan entene Gumbala Sardula reok sekecamatan Bungkal, reok se-Indonesia bakal diungkal ning kecamatan Bungkal. Rahayu ning bumi reok khusus kanggo Ponorogo. Ayo, iki reokan para sudah ora iki. Dadake diangkat, jatele maju. Pengendange siap. Bumi Nusantara. Nusantara Airik seni reok Ponorogo tadarus budaya bukteane ing masyarakat Indonesia bisa dadi tulodo, bisa dadi tontonan kang bisa dadi tuntunan. Gumbala Sardula bisa dadi panuntun
bisa ambergai kang bisa dadi tuntunan lan tontonan kang sejati. Kanthi rasa sejati sejatining rasa kang dumunung ana kiblat Allah ubuhipun Muhammad Rasulipun. Kanthi bubet pepuntoning tekad tinambaran sura sura irat muka prasto mulai darmas budi. Duh Gusti Kakang Maha Agung, duh Gusti Kakang Maha Murwat panglasane putra. Ing bulan Ramadan kang agung kang pinulya. Bisa anyeksen buyut lan rukunipun para seniman reok Ponorogo. Jen setan priprayangan padha minggir padha minggato aja ganggu gawe. Hajat panajat seniman reok Kecamatan Bungkal tansah bisa amberkai berkain bumi Ponorogo. Rayu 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 yang Ponorogo. Engkang nembe rawuh kadang-kadang seniman khususipun saking saindhenging latah Ponorogo. Sedulur-sedulur